Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng udyana miwang panjrahing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanya sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring kathik wibeganda mringing kadring maruta mandra saparan mangambar kungas bidem jroning panangkilan semune kawuryan wigatining karsa keparnata Basukarna Prabu kang miyos tinanggil bedolan saban-saban akanti Prabowo kakas ketaring tias
kang sami sumewa tanana kang nyapa yo kawula nuwun nggih anak Prabu Basukarna pun buwing kepatian ingkang sowan nggih anak Prabu Paman Patih Sengkuni sareng paduka Paman Harya kula ngaturaken pambagya Panakrami katur Paman Patih Haryosoman kawula nuwun nyuwun inggih nggih anak Prabu lulus raharja sowan kula niskala nggih sawangsulipun pangastawa kula mugi katur hanggir anak Prabu ngawangga kawula nuwun inggih Paman Patih kula tampi tang kekalih kapeteking Pernaja mapahono daging kayuwanen kula Paman Harya Paman Sengkuni sesampunipun lenggah kanthi prayogi nuwun sewu Paman kenging kula wastani Hanjanur Gunung Kadingaren dening Paman Patih keparing rawuh ing negari Ngawangga ingkang menika keparenga kula cemadhong dawuh wonten ing atus menapa Paman Harya inggih anak Prabu Basukarna suwanipun ingkang paman kejawi mertuwi dhumateng kararjanipun anak Prabu Ngawangga ugi wonten perkawis ingkang wigatos ingkang badhe katur dhumateng paduka anak Prabu Ngawangga mila monggo nggih mugi kepareng anak Prabu nampi dados atur kula menika mangke nggih hanjrah ingkang puspita warung kasliring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras Pernanding driya sampun samapta miraken Paman Patih. Ih, matur nuwun anak Prabu. Keparengipun bapa atur nuwun inga nggih. Nalika dinten malam syukur kasih kula dalah Kakang Resi Durna katimbalan sowan dening anak Prabu Duryudana. Dene wigatosipun kinanti wawan rembak perkawis wangsiting Bathara. Anak Prabu Ngawangga katemben kemawon sinuwun Duryudana nampi wangsit bilih wekdal menika Gusti Kahanyipta jagat badhe matedhakaken wahyuning Kanalindran sinebat Wahyu Sri Makutarama. Sinten ingkang bangkit nampi wahyu kasebat
ing benjang badhe kuwawi nurunake wijining aran tutedhak pitu turun pitu tumangkar tangkar babaring tubuh ing tanah Jawi. Dene Wahyu Makutha Rama kala wau miturut wangsit badhe tumurun ing pucaking Harga Suwelagiri. Anak Prabu Sinuwun Duryudana kepengin sanget nggayuh Wahyu Makutha sebat. Mila anak Prabu Kurupati ngersakaken badhe tindak piyambak dhateng pucaking Harga Suwelagiri. Namung kula sanget mboten sarujuk nggih. Sebab menapa? Sepisan tiyang menika nembe dapur wangsit dereng kinanten kasunyatanipun. Kaping kalih anak Prabu Duryudana menika Narendra-gung Binethara ing mangka kagungan piyambal ingkang saged ngintasi sedaya paridamel. Mila kula ngaturi pamrayogi menawi nglampahaken dota kemawon. Dota kula kadhawana minggah dhumateng Harga Suwelagiri nak yenaken menapa leres ing riku badhe kangge tumedhaking Wahyu Makutha Rama. Menawi leres kepara sang dota kala wau bar bapisan kersa nggayuhaken wahyu kangge anak Prabu Duryudana. Nggih anak Prabu gumulung ing Rembag nuwun sewu paduka anak Prabu Basukarna ingkang nampi jejibahan minangka susulipun Sinuwun Duryudana piniji minggah ing Wukir Suwelagiri nggayuh Wahyu Makutha Rama kala nggih anak Prabu. Siang pantara ratri mung cipta pukulun tanoliwan kaeksi mila turun kang jun domane prasasat rageng ulun kang sumembahmu Dwing Patanto Prabu